Durung ketemu jeneng kita Baladewa sing kula minangka dadi wakilane Guru nampa ning dadi penjuan kita Baladewa mekili ning kita Narayana waktu dulu lega sing menek kuwi ini sampun atampi panyuwun kula. Yayi Bratasena kepiye to, Di? Pun Kakang bebantu nyingkirake wadyabala kajiman sing bakal ganggu gawe marang Yayi Bratasena. Ewadene pun Kakang kok malah kok dugang. Aku mau kondo piye? Anggonku mbabati alas. Anggone Bratasena duweni gegayuhan pengin hambangun praja ora butuh bantuane Anoman. Yen nganti ana apa apane tumrap Yayi Bratasena, aku iso nggelar ya iso gulung. Tegakno Bratasena yen ana apa apane tak tanggungi dhewe. Wah, ya yen pancen ora gelem diwangi, pun Kakang tak ngalih saka papan iki. Yen ana apa apane Anoman ora melu tanggung jawab Bratasena. Ya. Sikra cancut gumrekut ngembat watang ora basa mungsuh. Tangkep jojo kantaran bahu sayekti. Ya iki sing tak goleki. Satriya gedhe dhuwur kang wanuh wani mbubray alas. Sapa kekasihmu? Bratasena jenengku bali takon. Warangka pepatih ana kraton Kajiman Amarta. Jenengku Patih Pragangsa. Baliya yen pancen kepengin dawa umurmu. Ora bakal bali yen durung kasembadan apa sing dadi sedyaku anggone Bratasena bakal mbangun negara. Serep sing dadi nyawamu kowe. Kecandak Patih Pragangsa kelakon dadi pengewan-ewan, hancur pecah diasmu kowe.
Wah. Aduh. Wah. Tol. Wah. Hi. Wait. Wait. Wah. Lo. Was. Ut. Ha. Wah. Wait. Wah. Wait. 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 Bah. Bro. Hey, ah. Ah. Hey. Wah. Oh. Burn. Wah. Burn. Ah. Burn. Burn. Bro. Ah. Bro. Ah. Prawadya bala kasesering yudha kasangsaya aku tahludira kasangsaya aku tahludira etan-etanan kasektene Bratasena ora kena sinangga gampang sajake satriya kae lagi winong wonging dewa cinaketing dewane ketitik duweni kasekten sing linuwih ya pancene ora kena ginawe becik kepeksa patih pragangsa tega kelawan kowe tibani jala pedhut ora nglumpruk sing dadi ragamu tak sembah hidri-hidran kowe Ah. Hey, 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 hi, oh. Hi. Jiwa mancing mutar we Bratasena
Mati tenan aku. Aku mati tenan aku wis ora bisa nglawat. Aku wis ora iso ubah, aku ora iso musik. Kunti ibuku anakmu aku pamit mati. Dwija kanggo mbarepku sing gedhe pangapurane aku ora iso muktekake kowe. Permadi Margono Pinten Tangsen. Aku pamit mati yo le. Ayo sambato kowe. Tak tibani wujude jala pedhut kaya linolosan sing dadi otot bebayumu kowe ora bakal roh lor, ora bakal roh kidul. Merga ketutupan jala pedhute Patih Pragangsa. Kaya dilolosi otot bebayuku Pragangsa. Yen pranyata kowe kepengin mateni aku patenana pisan. Ning aku aja mbok siksa kanthi cara kang mangkene. Kepenaken kowe nek langsung tak pateni. Kowe ketiban jala pedhutku ora entuk pitulungan 7 dina 7 bengi kowe wis mati dhewe Bratasena. Ora mikir Woso bangsa bangsa saka kunjang kaji alam dunya promanungsa punjul prasono alam ati paring pitresna yane padha ora rumangsa yen rusak alam akesam sira aja padha sembrono kabeh ngono karya sukma aja padha sembrono supaya jangan aku citra. Raden Bratasena kowe ana ngendi Raden? Miat langening kalang yanak lara pandamuncar tinon lerek konang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ya jagat ya dewa ya Bathara aku putri saka Pringgondani jenengku Dewi Arimbi ripalungguhan iki ndak rewangi munggah gunung mudhun jurang ngubengi jagat sing tak upadi ora ana liya muhung satriya panenggak Pandhawa sing kekasih Raden Bratasena amarga wis ana sawetara wanci Arimbi tansah gawang-gawang kelawan wewayangane Raden Bratasena Blakasuta blak utang terus terang Arimbi tresna marang Raden Bratasena anggonku tresna marang Raden Bratasena ora ngemungake tresna tata lair
nanging Arimbi uga tresna marang kapribadene Raden Bratasena. Kapribadene Raden Bratasena ingkang tansah ngambah dalan rahayu bisa gawe gonjinging rasaku. Tak rewangi aku singlar saka negara Pringgondani. Ora pamitan karo Kakang Arimba. Krana Arimbi sumurup iki mengko mesti wae Kakang Arimba ora bakal nayukyani kalamun Arimbi bisa sesandingan kelawan Raden Bratasena. Karana biyen sedane Kanjeng Rama Prabu Tremboko sing nyedane ora ana liya kejaba mung Ratu Ngastina. Sudarmane Raden Bratasena kang jejuluk Prabu Pandhu Dewayana. Pancen wiwit biyen mula Ngastina kelawan Pringgondani dadi mungsuh bebuyutan. Nanging arepa dikaya ngapa lan kepiye? Arimbi duwe paugeran dhewe. Kalamun rasa memungsuhan mung tansah dipupuk, nganti besok ora bakal ana rampunge. Mbok menawa kanthi dalan aku bisa suwita marang Raden Bratasena, bakal mahanane negara Ngastina lan negara Pringgondani bakale pulih rukun. Raden Bratasena paduka wonten pundi Raden? Kula pun Dewi Arimbi kepengin suwita kalian panjenengan Raden Bratasena. Tasma aku nyawang selendang biru gelungane mentale nampan pasti ane ageng kebaya ungu nyampe batik solae sampai sadane nyampe bingo nyapa nakunane kuki pae jae. Salah satu selendang biru amung ngenai hati ora tekan batin setiamu. 1, 2, 3 ya. Selendang biru. Sekali lagi, yuk. Tetap ana janjimu selendang biru. Au. Tetap tasma aku nyawang selendang biru
Yuk. Hanye lai janji selendang biru selendang biru amung ngenai hati nora tekan batin setiamu Ya. Selendang biru Guru Pak. tetap ana janjimu selendang biru. Alhamdulillah. La syukurilah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dek Petro. Pagi Dek Bagong. Pagi Mas Petro. Iya. Ora krasa wis jam 2 punjul. Ayo Le, ayo. Ora krasa jam 2 punjul. Pancen wis dadi tuntutane seorang dalang. Ngono, heeh. Dalang ana ing era saiki kuwi ora mung dituntut menguasai sak bidang tok, contone upamane dalang pinter suluk sewengi suluk tok, dalang pinter sabetan sewengi sabetan tok. Ning ana ing era saiki karep ben ketrima utawa ketampa yen aku manut pangandikane para pepunden-pepundenku dalang, ora ketang sithik kudu gebuk rata kabeh kudu ora ta mumpuni ning iso. Oh ngono ayo. Ya. Sabetan sithik-sithik ya kudu iso, babakan sanggit ya sak iso-iso lakone mulih. Heeh. Sanggit iki ya angel-angel gampang. Heeh, sanggit ki alur cerita kuwi jenenge sanggit. Heeh. Dadi nek wong dalang-dalang biyen ki ngarani nek sanggite ki turah jam 4 punjul kuwi urung buar kuwi jenenge karainan. Nek sanggite setengah 3 wis ora iso ngolor kuwi jenenge kebogelan. Rewening musik, heeh. Jare suwuke kok sugih men jare. Ya, tuku tahu di Kediri. Bila ada waktu kita bertemu kembali. Nutuk nelakon ya. Coba kaya ngapa babaring lelakon. Sikro kang pala tumingal
Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing pawang susuh angin ngendi nggone ing yang sukma mangadi luweh payungana marang panjenenganing sun sumrambahe warga gung kang mapan ana ing pertapan Madya Ganda kene Margana aja susah pikirmu aja gelo rasamu sakwuse jeneng sira Margana mapan ana pertapan Madya Ganda kene duh Rama Panemban Rama Panemban Begawan Jim Suparto rumaos jenjem kang sarta ayem kula mapan wonten pertapan Madya Ganda mriki jernyatanipun kula sampun nandukaken rasa tresna dumateng ingkang atmaja putripun Yayi Jim Partomati nanging Kanjeng Rama Panemban ingkang andadosaken raos kula boten jenak inggih awit saking murcanipun Kakang Mas Bratasena anggenipun pados sarana kinarya mulyaning kadang para Pandhawa. La dalah Partowati kula wonten dawuh Rama Panemban apa pancen madhep kang sarta mantep anggone sliramu tresnani marang bojomu ya kuwi Raden Margana. Rama Panemban tresna kula dumateng Pangeran Margana kandhas lair terusing batin duh Rama Panemban Jim Suparto. Merahina semubang iwang aruna kadinetraning hanggarapu sabdaning kukila ringkane kara kakotor kinidung aningkung ulir wowo sing pinebanca ingut latalah yen pancen katresnane Partowati marang Margana wis ora kena den alang-alangi Margana kula wonten dawuh Rama Panemban ya awit saka ature bojomu kang kaya mangkono tegese muktimu klebu muktiku suwargamu ya suwargaku mula kowe tak duduhi srana Margana dulurmu
dulurmu Ripalungguhan iki lagi kena cobaning Gusti Margana. Margana, yen kowe bingung goleki sedulurmu tuwa Raden Bratasena, dina sakmengko Raden Bratasena lagi kena cobaning Gusti. Awit Raden Bratasena wanuh-wani mbabat Simbar Maruta ya alas mrentani. Kamangka kuwi negara kang gedhe, negara kang gawat kaliwat-liwat, nanging Margana kowe aja kuwatir. Ya merga anakku kepengin urip mukti kelawan Margana, kowe tak wenehi cara. Kados pundi caranipun supados kula saged manggihaken kadang kula Kakang Mas Bratasena Bapa? Iki ana wujute watu ingkang ingaranan Sela Timpuru. Sela Timpuru iki daya kasiyate bisa miyak wewadining praja, miyak wewadining wana. Kowe mlebu ana alas Simbar Maruta ya bumi mrentani, ing kono sedulurmu tuwa Bratasena nedeng kena jala pedhut. Dene ilange jala pedhut mau, yen watu Timpuru iki ndok banting ana tengahing alas, yen wis mbok banting ilange jala pedhut, kowe mengko bakal nampa kaendahane bumi mrentani. Ning aku titip Margana, anakku Partowati kae aja nganti ndok lalekke, krana swargane Partowati ya mung mapan ana jeneng sira Margana. Kyai Semar, aku titip anak mantuku Raden Margana. Inggih sendika ngestaken dawuh Panembahan. Partowati, kula wonten dawuh Rama Panembahan. Bojomu keraben nyambut gawe dhisik kinarya kaswarganmu. Mengko yen bojomu wis entuk kamukten sliramu Partowati tunggal bisa kaboyong mapan negara kang endah. Nun inggih Rama Panembahan Pangeran Margana ingkang atos-atos. Ugi-mugi gegayuhanipun para Pandhawa anggenipun pados kamukten saged kasembadan Pangeran. Mulat Mara Sang Harjuna
esmunira kamanungsan Kyai Semar Badranaya Ulandara iki semune Kakang Mas Bratasena kang ketaman wujuding jala pedhut ketingale kok nggih ngaten nek dhuwure ora ketok ning ngisore kok sikil-sikilane ketingale leres Raden Bratasena kok sikil-sikilane niku Bang Bayi cetha ngeglo tanpa warana niki Ndara Bratasena wah Margana mati tenan aku wis ora iso nglawat merga kena wujuding jala pedhut kang alimputi marang jiwa ragaku ampun kuwatir Kakang Mas kula gadah piranti kang wujudipun sela timpuru ing mriki badhe kula damel miyak pewadining bumi merentani mara gage wenehna kene sela timpuru Kyai Kala semono sela timpuru sampun kaasta Dyan Margana saknalika kabanting ana tengahing alas simbar maruta ya bumi merentani ilange jala pedhut bebarengan kalian ilange alas dadi negara gedhe Ngamarta burek Margana kula Kakang Mas kowe bisa miyak wewadi iki negara gedhe Ngamarta wis timbul ilang sipating alas inggih Kakang Mas sumangga dipun taliti sawetawis ya nisi ana laku saudara Margana Iblis laknat negara Kajiman Amarta kok wis winalik sapa sing wani miyak wewadining bumi Ngamarta kene dadi atur sinuwun Prabu Jem Yudhistira Ratune ratu utama patihe patih linuwe patih pragongsa mlayu-mlayu gawe kaget ana padha sinuwun Prabu Jem Yudhistira ngaturi ketiwasan negari Kajiman Amarta sampun winalik
ilang sipating alas ngantos dadi negari kang gilar-gilar. Sapa sing wani miyak wewadining negara Kajiman Ngamarta? Kula inggih mboten sumerap. Nanging wonten pawongan kalih cacahipun ingkang sajak njubriyani Yayi Kumbang ali-ali. Kula wonten dawuh Koko Prabu Jim Yudhistira ayo enggal ditemoni sapa pawongan kang wani miyak wewadining alas Amarta. He Jim Kumbang ali-ali, sumangga kula dherekaken sinuwun. Satriya gagah gedhe dhuwur sapa aranmu? Aku Raden Bratasena. Ana manungsa nyandang busana ratu cat katon cat ora. Aku sing ngratoni Simbar Maruta. Ya bumi Kajiman negara Amarta aranku Jim Yudhistira. Kowe arep ngopo kok wani miyak wewadining alas? Aku pengin muktekke sedulur-sedulurku. Aku pengen muktekke kadang-kadangku para Pandhawa ora gelem bali kelakon ketandangan Jim Yudhistira kowe. Lebokke pakundaran Kumbang ali-ali. Satriya bagus Margana kang dadi kekasihku. Aku kang ngratoni Simbar Maruta. Ya aku kang wani miyak wewadining negara Amarta kanthi aku hambanting wujute Sela Timpuru. Oh, lah dalah kowe sing wani miyak wewadine bumi Amarta nyoh tanpa ana pidanane Jim Yudhistira. Lebokke pakundaran. Kadaya. Petruk kantong bolong. Kowe mlayu-mlayu gawe kaget ana padha ketiwasan Gusti Putri. Ingkang putra Raden Bratasena kaliyan Ndara Margana kapikut Jim ingkang akunipun ingkang ngratoni Kraton Simbar Maruta utawi bumi Amarta ingkang nama Jim Yudhistira. Mundura sawetara tak petukane Jim Yudhistira.
wujude putri kang manjing mapan ana ing alas mrentani. Sapa kang dadi sesilihmu sang ayu? Ditepungke aku Dewi Kunti Talibrata, aku kang ratoni alas mrentani ya bumi Simbar Maruta. Aranku Jim Yudhistira, dene aku Jim Kumbang Ali-ali. Kok wani-wanine sang putri mlebu ana ing alas kang angker, alas kang wingit? Apa sing ndok karepake? Sumurupa sang Prabu Jim Yudhistira, aku ibune satriya kekarone kang wis kasembadan mbok pikut. Kowe apa isih kelingan duk rumuhun nalikane ana lelakon tumuruning Wahyu Kunta? Kowe ngerti apa ora, kowe tepung apa ora karo Prabu Pandhu Dewayana? Iya, Prabu Pandhu Dewayana kuwi ratu kang wicaksana. Nalika jaman tumuruning Wahyu Kunta, aku tanding tyasa karo panjenengane Prabu Pandhu Dewayana. Jim Yudhistira kaseser ing jurit ora bisa nandingi kasektene Prabu Pandhu. Satemah Jim Yudhistira sepata, aku Patembaya ora bakal ganggu gawe brayat kang sarta tedak turune Prabu Pandhu Dewayana. Sumurupa Jim Yudhistira, bocah kekarone sing mbok pikut kae, putrane Prabu Pandhu Dewayana, dene aku randane Prabu Pandhu, jenengku Dewi Kunti Talibrata. Iki anakku mbarep Dwija kang mestine kowe kelingan rikala jaman lakon tumuruning Wahyu Kunta sang Prabu. Aduh Gusti Putri, kula nyuwun ageng ing samudra pangaksami, awit saking cubluk ing raos kutunging pangertos ngantos kula cumantaka dumateng Kanjeng Putri Gusti Ayu Kunti Talibrata. Kula mboten sumrambuk bilih ingkang kula pikut menika putranipun Prabu Pandhu Dewayana. He Kumbang Ali-ali, kula wonten dawuh luwarana panandhangi satriya kekarone kang manjing ana pakunjaran. Sendika ngestaken dawuh Kakang Mas. Malah sak mangke kula ngaturaken panuwun karana ingkang saged miyak wujudipun wewadining Praja Amarta menika tedak turunipun Prabu Pandhu Dewayana. Malah kula ngaturaken panuwun sang Dewi. Ya Jim Yudhistira tiba sepadha-padha, tegesipun sampun pundhak ingkang dados dharma kula. Pramila kula badhe ngempek eyom animpal keli. Angempek eyom animpal keli dhateng Kang Putra Pambayun uninggih. Kang Putra pun Dwija Kangka kersa nampi kasuwargan kula. Iya Sang Prabu, yen pancen swargamu mapan ana ing jiwa ragaku, aku malah bombong kaworan bungah. Kula titip nggih. Asma kula Yudhistira kinarya pusaka paduka
Pusaka paduka Raden Dwija Kangkok. Ya, ngaturke panuwun kang tanpa pindhan awit saka pusaka nama Yudhistira marang jeneng panjenenganing Sun Jim Yudhistira nuring nggih. Lan kula titip wonten sak ngajengipun negara Amarta ingkang sampun gilar-gilar menika wonten wujudipun sendang ingkang nami Sendang Cintakapura. Punika wonten daya katiyasanipun Sendang Cintakapura kala wau kagem neter niatipun manungsa. Menawi manungsa tulus ingkang dados niatipun sayekti boten badhe ewah, nanging menawi manungsa gadah niat ingkang ala, Sendang Cintakapura bakal nglebur raganipun. Mangkono Sang Prabu lakar kasinggihan, aku uga bakal animpal keli ngempek ya marang ragane Margana kumbang ali-ali dadekno jenengmu. Iya ya Raden, ngestokke dawuh. Iki ana wanita kang wujude raseksi. Sapa sing dadi jenengmu? Nami kula pun Dewi Arimbi. Dewi Arimbi sing dadi aranmu. Panjenengan menika Raden Bratasena. Pancen bener paduka ingkang kula upadi Raden. Nang apa kowe goleki aku? Kula mijeh saking negari Pringgondani. Atmajanipun Prabu Trembaka kula gawang-gawang kalian wewayangan paduka. Kula pengin suwita, kula pengin puruhita dumateng jengandika Raden Bratasena. Kowe wong Pringgondani, pancen bener Raden, edan-edanan. Iki ana raseksi kang ngoyak anakku Bratasena. Kowe sapa? Nami kula pun Dewi Arimbi. Kula kepengin suwita dhateng panjenenganipun Raden Bratasena. Bratasena kowe gelem apa ora? Ora kok ateges aku wegah merga wujude buta. Ning apa sing kok jubriyani? Arimbi ki wong Pringgondani. Biyen wong Pringgondani ratune Trembaka sing mateni bapakku Prabu Pandhu Dewayana. Mesti wae upama tak tampa dadi bojoku, mesti wae bakalin duwe rasa serik marang tedhak turune Prabu Pandhu. Ampun mikir ingkang boten-boten, kula tulus ikhlas ngabdi suwita purwita dhateng jengandika Raden Bratasena. Wegah ngusik Bratasena aja agahan. Arimbi, kula wonten dawuh sinuwun melu aku. Aku kepengin weruh niatmu kang sejati Maradyaki tak adusi manjing ana Sendang Cintakapura.
kalamun niatmu becik kowe ora bakal owah, kalamun niatmu ala kowe bakal lebur tumpur dadi rempon. Monggo kula wantun mbuktekaken Sang Prabu. Pinodrat ing jagat pinurba ing dewa pinesting widi risang Dewi Arimbi den adusi ngagem wujudipun sendang Cintaka-pura kaelokaning jagat awit tulusing niat risang Dewi Arimbi anggenipun badhe swita mring Hyang Bratasena mboten lebur malah dadi lan ayune. Sapa iki? Enek perawan nek mening men. Iki Arimbi sing tak dusi nganggo sendang Cintaka-pura. Wah, ku gelem dadi bojone Arimbi. Anu, Gong, bojomu dusana. Nek Cintaka-pura ben rodok memper sithik. Nek didusana ngapa panggah elek kok. Nah ya. Sewengi sing jenengan teni mesti kula ta. Iki anu to, Pak. Iki Prabu Arimba apa ora ngamuk punggung Suratamtaha merga adine wedok dirabi karo Raden Bratasena. Wisuk enek lakone dhewe. Wisuk ana lakone dhewe. Nggo taun ngarep. Taun niki lakone Amarta Binangun, taun ngarep lakone Njodipati Binangun. Merga sakrampunge Prabu Puntadewa jumeneng ratu wonten negara sisih kidul menika wonten negara cilik sing jenenge negara Njodipati niku pengin kudeta. Ora trima nek Prabu Puntadewa jumeneng ratu mapan wonten ing negara Ngamarta ning benjang nggih taun ngarep mawon. Ratune jenenge Prabu Jayalaga patihe Gagak Baka. Mangkono Kyai ora dilakokne saiki taun ngarep mawon. Ben penasaran urung do duwe lakon kuwi. Mergo kula dhewe nggih rung mikir. Sing penting sak menika Amarta sampun binangun. Tegesipun Amarta Binangun sampun tuntas. Tas. Bilih wonten tindak sak pecak tembung sakecap ingkang boten